Oi lur, madang apa hari iki part 13. Sarapan kali iki aku nganggo jangan sop karyane makku. Lawuh tahu goreng karo kerupuk seger pol. Tambahi karo sambal tomat tambah ajib. Sayangnya iki mau stok endok entek, malih ranggae endok ceplok. Tapi ngene wis mantep lur. Auto telap-telep langsung entek. Awalnya aku kepingin panganan sing berbumbu kacang. Akhirnya aku mampir ndek kene. Ndek mbah-mbah bakul siomay karo batagor. Aku pesen batagor karo siomene lur. Sing siomene takon nambahin ndok godhog utuhan sitok engkas. Soale isuk mau go ngoleh asupan ndok iki lho. Wis mari kita jajal. Gawe rasane ya koyok siomay pada umumnya iki lur. Enak. Bumbune kacangnya yo mantap. Yo iki lho sing tak senengi. Ndoke ya maklep langsung plok kabeh. Gas next ganti batagore. Enak juga lur. Meskipun iki batagore adem ya, lumayan garai telap-telap. Nyo, iki lho tak dulang virtual. Ha. Mantap kan? Sore nih bojoku nggawe susu dele. Iki aku ngombe keadaan wis mari mlebu kulkas susu delene. Mantep pol lek anyes ngene. Sweger, mantap. Bengine aku nggawe mie bihun kuah, tak tambahi topping endok, sawi, cambah, lawuh, tahu goreng turahan isuk mau. Payah, favorit nemen iki. Iki mie bihune sing rasa soto. Sweger ya lek ditambah-tambah. Ket mbiyen seneng banget karo sing jenenge mie bihun. Kuah iki diseruput nikmat banget Apa meneh lalapan lombok ngene. Aku tuh seruput-seruput jan gak tau waleh mangan panganan iki. Wes yo mung kuwi sing tak pangan sedina niki lur.